Sunan Bonang. Aku njaluk tulung, Mbak. Aku pengen ketemu sedulurku. Aku luwe becek mati. Aku randi sedulur, Mbak. Ora entuk. Aku kudu nyuwun karo Gusti Allah supaya bisa ketemu Kang Mas Sahid. Lakoni apa, Mbah? Lah nek angel aku yo, ya wis aku saguh waton iso ketemu karo Kang Mas Sahid, Mbah. Topong idange piye? Kira-kira nek syarat sarana nek piye aja angel-angel ngono lho, sing gampang ngono lho, Mbah. Mlaku mbrangkang. Kuwi nganti teko ngendi, Mbah? Kok tenan aku iso ketemu sedulurku? Ora ngapusi. Yo, aku gelem, Mbah, waton iso ketemu karo Kang Mas Sahid, aku arep nglakoni apa wae sing dadi sarasaranane. Saguh, Mbah. Nyuwun pangestu nggih, Mbah. Amin. Sakniki berangkang, Mbah. Nek ra berangkang ra entuk. Berangkang tenan. Dadah, Mbah. Pengen bandar, ben ganti bandar. Ah, berapa apa? Angger bareng untuk colongan ngono wis do bingung ae. Ayo. Ayo bandari kene. Aku melu. Yen pengen melu main ora ketang ning kene iki mung kaya ngene ning ora sak-sake wong. Tur meneh yen ora nggowo duit sing akeh ning kene iki ra kanggo. Nek aku ora nggowo duit, ning aku duwe penganggon. Iki tak totoke. Ini cah bandari. Pilih bandar apa pasang? Aku manut.
Manut. Bandari ya. Bandari kene dhisik. Bandari. Nek bandari. Nah, bandar ono. Dibuka kon milih. Ya, dibuka kon milih. Wingon bandar. Wingon bandar nek bandar ora apa-apa. Nah. Aku pilih iki. Pilih iki. Ya. Nah. Ayo entuk pasang. Ayo entuk kowe. Ayo kene. Iki gone bandar. Ya. Delengen. Ah. Jupule, jupo. Eh, bandar meneh, si meneh. Wow, iki isi. Tak uduk ke? Ya. Sopar pasang ora popo. Piro pasange yen entuk bakal tak bayar. Yes. Aku iki. Iki? Ya. Buka. Loro karo papat gede papat. Iki tak totohke. Yo, kabeh ditotohke ora apa-apa. Yen entuk mesti tak bayar. Ayo kowe, kowe kabeh ora pasang. Eh? Iki. Iki. Ah. Pitu yang karo 10 ya ke 10. Kowe culiko. Kowe culiko. Kowe ngapusi aku. Aku ngerti. Nek kowe tumindak culiko, ngapusi aku. Hei, Raden Said. Ing ngarep satenane aku ngerti. Mulatanmu neng kene kowe mengarepe gawe geger pancen tak sengaja Lokajaya. Batutke meneh nalika semana durung ati dedel kulitmu wis muncati saiki temtokke neng kene yen pancen kaya ngono pan kowe wong sing kedel tenan awit apa wong-wong saku kuban ana ing bumi tuban bakal miris satine bakal cilik atine yen tok krungu kondang ing Lokajaya. Rene kowe uga gawe kisruing kawula ing Tuban. Mula mungsuhmu aku. Ya. Nek kaya ngono. Brandal iki cekelen. Ayo. Ayo cah. Thank you.
sawise tak dukung bo. Kowe jerbabah depani lemah. Sisan gawe. Aku ora bakal bali ning Tuban. Tak umpamake nyabrang kali. Wis tekan tengah. Maju klebus, mundur ya klebus. Rehne Lokajaya wis mati. Jenenge bakal tak nggo. Mula saka kuwi wiwit dina iki aku katelah brandal.